Loh, Pak, apa sawine kok dijabuti, Pak? Oh iya, Jo. Iki sawine tak jabuti, Jo. Yo mergo arep ana wong tuku sawi. Iki butuhe 5 kilo, Jo. Oh, panen to, Pak? Lalu kok sama ternyata to, Pak? Lah, ono sing pesen ini sini. Tak ternyata, ya ono sing rene, ono sing diternyata. Ono, Pak, ya caranya panen. Weh, seger ya. Jabut tumbuh dikemas, dimasuk ini jo, sawine jo, ini sawine ini sawi sehat, orang gawe kimia, terus seger-seger gede-gede. Jadi engko pelanggane ben seneng jo, engko padha rene kabeh lan golek sawi. Yo gak trimo sawi to, kelor ya iso, selada ya iso, godhong telo ya iso, terong ya iso sembarang-barang ngono jo. Ini saiki wanci nih panen nih sawi. Jadi ya sementara yang jabut sawi, oke? Iwang ono jo, jabut ono iwang ono. Beno no koncone aku jo. Yo pak, tak iwangi pak, bari iki pak tenang ya, tak iwangi dia nanti. Seger to jo, lak wis kok ngene iki, seger to. Iku lak iso berhasil nanti cinta marah ini baik kalau bisa berbulan jernih itu bisa mandiri itu bisa gak bantu buahmu itu oke wes yo cabut yo ah panen ini taruh pak mantap ini panen sawi oke pak ini panen lah ini kilo jo lah wis lancar ya gitu. Toh lah wis lancar kafe panen ini dikemas ini kilo jo wala nggih pak nggih oh caranya kaya ngono itu ya pak ya wapi ya aduh nyegerne Pak ya. Dikemas ngono to Pak carane. Iki sawi, sawi sing panen mau, ya iki jejeli. Iki jejeli. Yo, iki kena gawe ladang bisnismu, Jo. Iki kena gawe ukrenmu. Jo, info. Iki tolong terno ya, Jo ya. Terno ning wong sing pesen, engko terno. Engko tak persani, Jo. Wes saiki gelem obah dhisik iku syukur. Engko selanjutnya awakmu belajar nandur karo pake ya. Engko tak terangi. Mau sing pesen, Pak.